Ya sedino lo biasanya aku pengen telu, lagi lo sampai limang dino perai total. Loh, nenek penggantimu, nenek kancane. Halo guys, welcome back to my YouTube. Manuk brengosku tak potong. Malah kok manuk ngono. Manuk apa sih nenek ulune? Pembalasan prank Indri kedua. Wong arep ngajak metu arep blonjo dinggo Ramadan iki, guys. Wong men pisan wis enek limang dino iki aku ndasku cemot-cemot. Mantap. Kok berhasil ya toh? Aku arep njaluk poligami soalnya Indri men limang dino gak DKI belas selama 5 hari sawi so, ya toh. Saatnya pembalasan. Aku yang wis. Ini mana gatel coy. Ini kemarin nak dandani sejam, aduh sejam, cik ngerik jembut barang. Gatel sawi ini ramu kan. Aduh sejam. Tak ada seru sawi mesti nak dandan lu. Gak dandan ke mana kambil? Ngapo kambil? Kambil nih yang balesan. Tuh apa sinteng? Apa sih lo nyapa sih? Suwi ayo. Ah, sinten gue wi, suwi suwi ngono wi. Sekirane arep metu ndang ado tak repair sik. Ora suwi suwi ngono sing nunggoni lo malas. Sapa sih nang ini kawanan? Kowe no. Suwi neram. Rasa susah, sekiranya ngejak metu ndang prepare sing rapi jak metu ket mau randang dang jane do dang mbora nek kandani ya kok jawab jarene nglawan wong lanang yo jawab nek dijak omong aja meneng ae cangkeme bisu kayak cangkem karo Gusti Allah apa-apa dienggo ngomong ora nggo meneng ae. Cari ngejak blonjo. Gimana ya kan gak tutup ya. Ngomong wani wani nak dijak omong lanang wani nyauri. Nah ini sudah blonjo apa orang? Tidak tau semutu kok Sirah ini mumet ngerti pura ini. Ngapa? Ngapa ngapa alasan aja. Lalu ini mau nunu orang nyapa-nyapa gue bel-bel ngantai 5 dino alasannya bantur terus makanya grojokan sewu bantur terus alasan gue biasanya lo petang dino telung dino ini gue ngantai 5 dino main 6 dino ini lo alasan aja nah is bosen nih ngomong Joko yang ngomong gue. Apa sih wong lanang dosa? Sing apa sih sapa? Oh enak ya. Wancan nemen kok eh. Alah men nak turu kok ora sembakan. Juga ngira ben. Enggak tau gak sembak kok ora kok enak kowe. Loh, jare ini M. Yo kan turu ora sembakan. Kakek mambung itu, kowe wis risih aku. Masamu kowe penak nak sembakan kancane ini kita. Ngempet. Gara-gara kowe gatel kabeh awakku. Ngapa? Lah gedokmu dirubung semut no. Gak kerasa. Ini ora dirubung semut. Udah aku ngerabi kowe ini kudu manut karena aku weh ini ngapusi weh nolak secara halus weh meneng-meneng ngeluk ya sini gak oleh ngapusi weh lanang nui ora em ngomong em yang seneman kok Lejah ini bolonganmu loro sing suka kan orang tapi kan awas yang awas piye. Golonganmu kan loro, sing bujaran kita kan gak.
pedang loh itu. Genau tak amat nengok. Allah. Terus piye karepmu? Soalnya ning ngamuk-ngamuk ae katanya. Ngumet wong lanang ra metu blas. Jendel. Lah ora carane aku ya ndak kuat. Terus piye? Kan piye aku? Mosok men tak tolak. Apa iki? Ngombe obat ben mandek ngono. Ya ora kan kanca nenek sing sitoke. Apa sile? Yo. Ini kan mungkin piye toh kan mau cepat tuh. Ya pegel aku loh, kowe ngapusi aku loh. Jare mun ini M tapi turu ra sempakan. Kan ini lagi mah bengi ya, aku iki gak sempakan. Soalnya aku iki wis risi. Terus ya wis ora metu. Lah kok nang aja. Ayo, sikah aku nangani iki carane. Aku ora suci kok. Suti. Heh, wong mandi kudu ramas lek wis bar. Heh, betina ya keramas no lo. Ora lek. Lek ngene salen nek ra keramas nyapa kowe? Macul. Ngarep. Yo kan gak masak ning salon masak. Ya nang yo kan cepet to ae. Nah, perjalanan ke bumpet ora semetu ya ora seneng. Jendel kok watu, metu prongkalan-prongkalan kok krikil kayak piye. Ngene iki lho rasikone nek ra bisitok iki. Resiko rabi sitok. Tiba nang kandhane jauh wae. Ton aku rabi sitok, jatokno. Ya nang kowe nang ora kena cinto kan nenek tunggale. Ya tak kandhani ibu. Ini ngandakan ra kena. Lah lak kowe terluka kan sing sitok ora. Anu poligami nak nu, tapi loro kaya wong-wong lo ya, wong-wongnya sampai papat lo limo. Kue ngapain ini sih tak ayam mau tak jadak poligami barang? Ya kok sih sih tak rasa dia apa apa nih? Berdi judal judul itu ayam. Satu kue itu. Dan aku terluka ini kelebihan. Aku bukan cepat limang dino. Oh biasanya aku koyok minum obat satu hari tiga kali. Perkara ngono anae kabeh poligami kuwi cangkemmu lho, kok gak seneng. Ya sedina lho biasanya aku ping telu, lha iki sampe limang dino perai total. Lho, nek enek penggantimu, enek kancane. Aku rabi loro. Iya, kowe terluka sing juga orang, nek sing juga terluka kowe orang ngono. Wong lanang pikirane iso cemerlang. Golek duit wis rekep ngono semangat nyambut gawe. Ndak best friend we. Istri yang baik itu menurut pada suami. Tipe orang. Nah kowe lo gak tau nuruti suami. Kira nuruti piye? Ayo aku njaluk poligami kok rambut turut. Baca, nah aku pengen kowe gak iso, kowe ora lara ati. Ngempet ngesakne Bruno ngempet. Bruno ngempet. Bruno ngempet. Emangnya orang hidup ini ngomongin rapi-rapi terus. Ya nah, kowe ngantek limang dino, wis ora ora ora. Kowe pengen rabi tenan no? Yo nek oleh. Nek oleh ora bener. Arepmu ngono. Lah aku lo ngomong api-api dengan baik-baik. Aku rabi nang oleh ora. Iki kok ngomong itu sing rabi. Tet. Kowe gak tau ndelok kowe. TV ting teletek. Suami menikah dengan ini, istri mengizini dan menyaksikan ijab kabule. Ya muni ngorone aku ngomong ibu. Nyapa ibuku?
jangkir kowe muni yo kuwi segala urusan lancar ae dhewe wis berkeluarga ya ngopo sithik-sithik lapor wong tuwa. Aku iki berkeluarga dhewe yo. Kowe ora seneng nek masak nek kancane. Umbah-umbah nek kancane. Kowe isa-isa nek kancane kesel gentenan sing nyapu lho sing ditoke masak. Kowe umbah-umbah sing ditoke ngepel ngono kena ku gentenan. Dadi umpama pas ora loro kabeh. Pas ora M kabeh lah engko iso gentenan. Oh sing sitok main, sing sitok nyemangati ngeplok-ngeplok. Ayo, ayo, ayo. Cepat-cepat semangat lho. Kan seru nak bojo loro. Ngono. Ana pas karo kowe, engko sing sitok mijet di sikil, kowe engko karo bergerak. Lho, pokoke menak wis to manut aku, penak-penak nak bojo loro yang. Man we gak kesel nyambut apa-apa ae gak kesel wis aku. Piye, masuk ra? Iri iki. Ana ndi kok ngene iki? Hah? Ana ndi? Iya, masuk ora. Kesel pijet terus tak omongi kok nak kesel pijet. Kesel berani ngiram mari-mari kesel. Ya, kamu ya. Ya ya. Ya Allah layu nih anak sopo ini poligami ya bojo loro po yang tapi gue selingkuh awis aja orang rasa nuduh aku nak pengen selingkuh mending langsung ngomong gue ini lo pengen rabine yo no halal siapa sih mbak incer saiki orang aneh nana boleh kan gue sok kulek kulek oh krisok kreah kreah oh sanggar kamrental yang nguntal lu boleh pernah oleh nak menang berarti oleh yang kalau aku balik ngapa mulai nah aku yang mau rumbuk rabek ini kok aku yang mulai lho piye nangis loh ini nangis sedih-sedih nangis. Yang orang, hei, saya nangis yang maghrib-maghrib loh, hei, oh, saya yuk nangis, ora, nak siji, ora apa telur, gak yang, hei, ora, antar aku balik pokoknya, ora, lah. Cepet saiki moh. Ora. Aku sayang tenanan lho, yo jong ni guyon. Guyon yang. Kok gak enak guyonan iki yo. Hah? Ora. Moh, ora aku bale pokoke. Ora, lah. Ora. Yang nangis. Kak, siapa sih nangis? Kok nangis si dapuranmu? Masa nangis toh yang aku sayang karo kowe lho. Lah kowe lho sak jaluk-jalukmu lho, tak turuti. Lonjo, jaluk iki, jaluk kuwi. Jaluk kono kono wedhus, jaluk kono kono mentok cilik-cilik barang arep gopo. Kesibukanmu iki jan suwungmu iki konyol terus njaluk mentok cilik-cilik kok gopo ngono lho. Hah? Gopo? Gak dolne lek gak ikhlas. Sampai sampai di sampai. Ya. Ireng. Mulane. Tenane ra ono pisan. Sasa nang to ya. Eh, rene iki. Hei, eh bang Sen. Ring.
jam nih. Tiga angsak nih aku. Maghrib mau maghrib tunggu. Nyapa ora aku sayang karo kowe. Aja ngono kuwi ya, enak tunggu blok nang piye? Mandek ngawur iki. Aja sok medun-medun ngono kuwi. Dipura. Ora anak rabine aku. Nak sitok, perlu njaluk gak. Gak. Ora. Yang eh rasa ngono kuwi. Delok wong padu jalan. Ngamuk ijo. Aja sok ngono kuwi ya. Yang apa aja kok sumpah? Hah? Ora.